gagas penting sesuk tuku miras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya penyanyi kita wae yen mendem wis losor dhewe. Rusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur pake mendem kok ditinggalake selamat tinggal kancaku renon dugal dongakno kuat mendemku ya ayo gagas penting sesuk tuku miras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya penyanyi ditoke wae yen mendem wis polah dhewe contone iki contone sampean selamat tinggal kancaku renon dugal dongakno kuat mendemku ya ayo kumat Mister Mendem sudah Mak Acis
sayang. Oke. Siapa namanya?